Nek wong Indonesia ngomongi kowe iki ireng ini berarti dhek duduk berarti dhek selerane duduk kowe. Seleramu wong luar negeri. Iya, seleramu wong luar negeri. Wong luar negeri ki goleki sing unik. Iya. Makasih Kak Linda. Meneh kan diantara banyak orang yang berada di Hanoi ini kan kena didelok to sing jilbaban paling yo aku ya to. Iya, wong semok bokonge mentul-mentul ngono kae. Bojoku ki suweneng ramoke ndemek iku. Gak usah minder. Tapi yo semok-semok yo aja kegeden. Yo kita tahulah posturnya kita sendiri. Jadi yang bisa menilai kita itu nek lemu-lemu ki yo gak apik. Kuru-kuru yo gak apik. Lemu-lemu ki nafasnya susah diatur. Tapi nek kuru-kuru ki berasa nek numpak motor ki terbang ngono kalau. Jadi nek kuru-kuru ki cepatan tinggi ngono ki terbang. Makanya kita rata-rata kabur kena angin. Terah bener loh kuwi. Pemene nek enak angin gede kowe wis nemplok wit kowe engko. Iya, makanya kita itu harus bersyukur, jangan insecure. Kemarin kan aku pada dicariin sama suaminya, sama istrinya Eng Sensoy. Istrinya kemana? Istrinya, guys, aku semenjak hamil ki mabuk guys masamu. Ning mobil. Sumpah. Jadi bar metu teko mobil ki aku wedi ku numpak pesawat aku mabuk apa ora. Semenjak iki aku ki mabukan. Teko karo wis jangan tahu. Iya. Wedi aku nggawa kresek mi. Makane aku rawani ado-ado numpak mobil ki mabukan saiki. Beda aku karo sadurunge. Ya Allah, aku ku ning Indonesia mabukan apa ora iki? Aku gak mikir teko kono. Klenger ya aku. Klenger. Enak sih ngomong hamil jangan buat alasan matamu alasan. Mesti sih ngomong hamil jangan buat alasan. Ngerti lah, wong mendem ngono kae nek sing mlebu rumah sakit lho. Wong sing hamil malah gak mangan ngono kae, malah mlebu rumah sakit. Mangsamu mempertaruhkan kene iki ning luar negeri panganane beda. Gek delalah bayeke iki pengene panganan Indonesia. Nah yo. Kowe iki nek ngomong ki enteng, orang lakoni menak. Karek ngomong, iya toh. Karek ngomong urung jalani. Gak nggo foto profil pisan. Isin karo rai. Makasih Bang Supri. Bawa buah kering dek kismis. Berarti biar menghindari mutah itu bawa buah kering. Ada kok buah kering kayak dikasih karo Ciana. Ben gak mutah. Kismis. Kismis apa permen? Permen ayo. Antimu. Wan aja golek karo perkara ini kene rane antimu tak dupak ngono. Apa? Andi. Aku ndek makan cerita sama suami. Aku tadi tuh ada yang ngomong, katanya aku masa nggak datang ke Villa Store. Gak usah datang, kamu tuh hamil no, mutah no. Aku tuh kan kalau mutah kan nggak itu ke itu kok ke kalian tuh, nggak ngomong ke kalian karena nanti kekerenanku nanti hilang. Jadi jenak ning ngono. Di apa jenenge? Jo. Ngomong wae tak. Soalnya kan berangkatnya kan tanggal 11 itu kan pagi tuh. Jam 2 malam. Iya.
Ya aku moga-moga aku gak neng pesawat gak mutah-mutah ya guys ya. Repot aku nek neng mutah-mutah ini. Ya. Bener dek, yang tahu kondisi kamu ya suami, istirahat aja. Ih makasih loh Mbak Yeni perhatiannya. Nah iki loh Mbak Yeni iki loh wes ayu nggawa foto profil. Iya toh? Apa jenenge? Wes ayu nggawa foto profil sing komentar kakean cangkem ki rata-rata ra nek fotone. Tenan kuwi, fakta kuwi, sumpah tenan, fakta. Rata-rata sing nggawa foto profil iki lho, sing nggawa foto profil sing ayu-ayu ngene iki rata-rata ki gak akeh komplain. Tapi sing gak ngek foto profile, sing kosongan ngono to lho gawe akun anyar ngono kuwi lho. Rata-rata ki gak wani guys nek nggawa wajah asli nih. Jangkrik, gak wani dhek nganu. Gawa wajah asli, wajah ilegal paling. Waduh aku nggak pakai PP, tapi kan nggak komplain. Iya toh Mbak USS, tapi kan nggak komplain. Si rata-rata komplain. Chồng mới phải đi Villa Sator. Ngày mai vợ đi Villa Sator. Biết mà. Không, vợ không thích. Bojoku memang terbaik. Tembolokku telon. Ini, wah dielus-elus. Kudune nek dilus-elus ngene. Iya nanti aku mau minta obat kekuatan. Obat kekuatan untuk kita semua. Makan Vi, nunggu suami lagi pipis. Camoy ankem. Jam iyo. Suamiku masih ngising loh guys, sebentar. Guys temenin aku makan ya. Camoy Faan live-nya. Faan kem live-nya. Phụ ơi! Chồng ơi, hôm nay vợ cậu cooking. Mứt. Chồng ơi. Mực à? Chồng ơi. Thơm không? Ngon luôn đúng không? Ngon luôn. Yeah. Duy ơi! Sudah ku bilang jangan terlalu yakin, laki banyak juga. Pengen punya suami. Yeah. Hôm nay đi bác sĩ đúng không Sông? Đúng không Sông? Đánh giờ. Ăn cơm xong rồi đi. Oke. Aku mau makan usus. Si adanya Bu. Aku mau makan usus. Ini tuh ususnya ini dari Kak Nurinda. Không biết khi nào có đi làm nghề cắt tóc để cho nó sống nó cảm thấy nguy hiểm. Nih, ngon. Aduh. Ngon, Duy không thích à? Con da ta phải 40 rồi con da. Ngon. Ngon, cái gì đây? Tao ăn thử nhá. Gà. Thấy không? Ngon. Mọi người mà ini ususnya Kak Nurinda ini. Guys makan guys.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahim. Bismillahirrahim. Cái chưa sáng hay kiểu sáng chứ cơm sáng là đủ. Cái nào mà mình hữu dụng thì mình ba, còn cái nào ấy mình nhập về bán. Tôi tốt nhất là đừng có nói mấy cái chuyện này với anh nữa. Nói anh chỉ nói một lần thôi, đừng nói nữa để gì. Cay thế. Cay quá. Ăn ít nhá. Có muối nhá. Nhiều muối, nhưng mà không có muối được không nhỉ cô nhỉ? Muối. Cái này tự mặc. Thì cho cái hộp cá khô. Hộp cá khô thì cho nó cay. Ăn ở đây có. Good mà. Đúng. Udah lupa aku guys. Gak apa-apa. Vitaminku sendiri wes kadung lupa. Teng. Em chưa. Anggap aja aku sudah cuci tangan tadi. Lali yuk. Gara-gara ngingetin cumi-cumi. Perfecto. Các bạn ăn được không? Thì muối ít lạc ra. Mình hôm nay mình sẽ làm ra muối. Bạn ngombe. Tại sao không đi? Vô đi, không ra đi.
bao giờ bông lục biển? Biển tôi sau không có. Bao giờ đi đâu về không được. Bình nhỉ. Mua xe xong thì không được bông biển. Tangan kiri. Iya. Tambah Vi. Kenyang aku. Suamiku bilang guys, dia sangat suka camoy Pak Kuping kan không thể chăng. Dan bojoku nek mangan. Pinter, nambah meneh. Ini lagi pakai tungkak loh. Suamiku, aku ki kalau makan tuh suami piring satu mangkok. Kiu. Makasih Mak Ati. Cảm ơn Phụ Ngô nhá. Ăn cơm không? Rồi, Rồi á. Ăn gì ra? no quá. Mua nói fake. Ăn được. Enak. Enak guys. Sumpah ikin kong kawan Pak, buổi sáng ăn. Buổi chiều. Tamin aku dulu. Rồi nó phải tích của vật trì. Phi ơi, dạ. Chồng ơi, hôm qua chị Phương Ngô có đi Adi mà. Đi massage. Đúng rồi. Hôm qua ăn xem. Sehat Vi, sehat. Siap berapa ini? Ya aku habis ini aku. Mi, fungsi vitamin itu buat apa? Ini itu untuk otak bayi sama tulang. Kalian translatein aja sendiri guys, aku kesel aku ngomong. Samoy, mọi người vitamin ở đây có cái gì nhỉ? Khỏe. Kok khỏe? Có nhiều mà nhiều. Ini mahal. Yang beliin ibu, karena mahal yang beliin kan mertua. Belum tentu mertua-mertua lain itu perhatian. Iya. Alo, tôi đây.
Ini nggak perlu harganya berapa, yang penting mahal. Karena yang beli ini adalah ibu mertua. dưới nhỉ sân tay ấy. Ini tuh pokoknya untuk otak, perkembangan sama enggak, aku lali, aku kemarin tuh sudah tak translate kan. Vân Nam Vân Cốc. Oke. Udah 10 kali Vita kasih tahu netizen. Nanti jangan lupa. Iya, ini nanti satu tablet aku bawakan. Ini kan isinya banyak guys. Ini tuh isinya banyak tuh. Jadi nanti aku bawanya satu emplek segini. Jadi aku bukan sakit, ini untuk hamil, ibu hamil. Terus aja diomong nih apa aja diomong nih lek dami. Jangan minum es banyak-banyak, nanti babynya besar. Oke. Wes, aku wes kenyang. Để có tắc đường, tắc nóng. Kita pindah ke sini saja. Duh, silitku gatel ya guys. Kalau masih 4 bulan ke bawah aman kok minum es. Iya bun, terserah kalian. Ting aku takut buku sih. Mbahku ki anake 9. Buku anake 3. Mbah mbiyen ki lho mau anake wakeh ya guys. Mbahku ki anake 9. Buku, terus adike. Aku dhisik meteng ya ngombe es tok mi. Iya guys, sakarepmu. Nenekku anaknya 12. Lah yo, zaman dulu itu kalau punya anak tak banyak yo. Dan kalau nek ngelahirkan itu di dukun beranak yo. Kok di dukun beranak toh? Simbahku 12. Aku yo es terus. Apa masih komen mang? Saya udah keguguran karena makan tape. Lah kenapa tape kok dimakan? Tape itu kan mengandung gas, Mbak. Senyawa gas. Karena itu kan panas. Jangan dimakan yo, sebangsa alkohol itu jangan diminum karena enek gase. Yo, terus aku tuh baru pertama kali ya guys, maksudnya ini anak pertama. Tapi aku tuh belajar. Tapi memang nggak boleh dimakan karena itu kan diawetne yo, maksudnya iki koyo fermentasi ya. Kalau fermentasian yang boleh itu Yakult buat nganu apa jenenge, buat mesti kalian kalau hamil itu susah ngising. Dirawat yang bener ya Mi, biar nggak kayak aku anak pertama keguguran. Kak Rina itu kegugurannya itu waktu
Waktu berapa? Berapa bulan? Daun pepaya. Malah tape itu gak boleh loh guys. Wong kalian amit-amit jebak bayi. Tape itu malah gak boleh loh. Kalau tape itu tuh langsung panas nek nenggone weteng. Tapi kalau duren gue iki sik bersetep. Tapi nek tape gue langsung panas. Nek aku loh ya, nek aku nggak tahu kalian yo. Lek aku mangan tape ki masih aku belum hamil kemarin itu, tape panas. Iya, nek aku loh ya. Aku nggak tahu kalian. Kalau aku makan tape itu waktu lebaran itu pasti enak tape ketan, tape telo kalau lebaran itu. Aku makan tape satu sak mene iki lho, guys. Sak godhong kuwi lho wis panas. Itu aku belum hamil loh, jenenge aku rabi. Durian kalau bisa nyegah, jangan dulu deh. Aku nggak makan durian. Raginya itu loh yang bahaya. Makan apa aja yang boleh, yang penting nek aku tak hindari nek 2. Nek 3 sing tak hindari. Masih aku belum hamil apa-apa. 3 makanan sing tak hindari ki apa? Jamur, gak semua jamur ya, cuman jamur yang tiram. Jamur tiram apa duduk tuh guys? Oh gak, nek aku gak iso aku jamur. Enggak, nek sebelum hamil kuwi lho, jamur, kopinya itu kopi hitam ya. Kalau kopi susu white coffee itu nggak masalah, tapi kalau kopi hitam wes langsung ngono kuwi aku guys. Iya, bojone urung rampung makan wis tinggal lunga. Lagi ngene iki nek wong sing gak nggo foto profil ngene iki. Itu man ngene iki. Komplain ngono kuwi, netizen ngono kuwi lah. Contohnya ya koyo kuwi. Gantian meja makane dingge liyane, ora aku tok sing mangan ning kono yo an. Ini kono nek tukang kerjane bareng, kono ki enek sapa kemang. Lah nek tak nggoni kursine ra cukup. Ora datpilan nek bar mangan ki langsung ngalih, ben liyane iso makan. Kayak kowe iki tipikal orang yang tidak peduli dengan tetangga, tidak peduli dengan orang lain ya kayak dapuranmu kuwi. Aku ki bercanda kok guys. Ndak ora kuwi. Iki ngono kuwi nek tipikal uang nek pamane nek tanggane mlebu ngono ki ora dikongkon. Lek maam sik lek, nglawange langsung dikuancing. Enek yo wong koyo ngono kuwi masamu yo an. Enek wong koyo ngono kuwi. Yo gak nyebut ni sapa. Enek. Aku mbiyen ki lagi mangan ngono to. Lah aku ki Jawa aku ki arep marani anake. Awange dikewancing. Enek. Enek kuwi contoh sing komen dik mang. Gak ngerti aku. Tonggoku mi. Iki bener-bener tonggo loh ya. Ora uang sing alibi gawe konten buat tetangga. Ora iki memang tonggoku dhewe. Zaman julianku kayak marani dolanan. Lagi mangan. Lawang ditutup. Nana nih, kelingan aku. Amit-amit jabang bayi. Cilekanku ya pernah deh diusir sama dibanting pitune.
kudu dadi wong sugih kowe ben gak diidek-idek. Kevin. Oke, leren. Guys, aku off dulu ya. Soalnya baterainya ini nanti mau tak bawa ke rumah sakit. HP ini mau tak bawa. Ini tak cas dulu soalnya aku mau berangkat. Nanti kalau baterainya habis. Bye-bye semuanya. Assalamualaikum.